luwih gedhe meneh guys, luwih gedhe meneh. Oh ya dek. Oh ya dek. Bayu Badra. Bareng, bareng dicekok dhewe-dhewe. Dek zaman berjuang Kagareng. Oh, takong. Kang Gareng, ya. Ya, Tro. Bakong, ana apa? Yeah. Ya. Iki wis ana ultimatum 5 menit ra lucu dibandemi saka njaba. Oh, wis sama pertama ra wis lucu ta. Nek ming ora lucu kok dibandemi tak bales nek aku kok, Jur. Dasare aku lagi ana perkara gedhe kok. Ah, samplo kabeh apa? Cangkeme menang. Sabar. Mas Gareng sabar. Oh, anane kanca-kanca kok rada gedhem ki kanca sing biroso lagi ora kepenak, Mas. Sabar. Kang Gareng sabar. Wong urip ki pancen penuh dengan ujian. Ya. Ah. Ruwana kupingmu gongkon sabar. Wis sabar aku. Sabar arek makon sapa? Iki saiki sepene iki wase sithik. Wase bengi iki. Nggo ngwur-wuri kowe kuwi, Mas. Wase beras wigatine. Nah, wigatine. Pagelaran iki apa? Ya, Tru. Rudal Jogja. Rudal Jogja. Rukun Dalang Jogja. Padha rukun, Pak. Ya jane ora jane. Ning saiki bisa digawe rukun. Saiki arep ora rukun digawe sak rukun-rukune sing apik-apik. Kang Gareng. Heeh. Jane kudu rukun Dalang Jogja. Apa ta? Rukun Dalang Jogja kuwi sport wis umum jane sing bener iki wong awake dhewe lurang 200.000 Dalang ya, Jogja. Sing penting rukun. Rukun. Ben lumpuk kaya ngene iki sak iyek saeka kamti, Truk. Dadi ngene, Gong. Urunan, mau urunan kowe. Heeh. Urunan iki mujudake kuwi mung kaya sanepa. Nak jane urunan iki nak dhuwit kuwi ora patiya penting. Nah, ning urunan rasa, urunan katresnan dienggo ngrembakake kabudayan khususon Pak Dalangan nang Kelatang Yogyakarta. Ah, mbok kowe iki nek omong sing lahir batin. Nah, aku iki lahir batin kok kahanan ngene kok dhuwit dikekekke. Aku iki arep mbakok ngene dadak adol Werkudara. Dene wangi ro bojoku padu aku iki. Ngene. Nek kowe ikhlas lahir batin iki sesuk iki bar bodho iki diijoli sing luwih akeh saka dongane para rawuh sing bengi iki padha ngene. Luwih-luwih sing padha mriksani lumantar live streaming sing 22 channel lho, Kang. Wah, 22 channel. Wah, jan. Piye? Piye? Akeh iki. Akeh iki lho dirawi dalang-dalang ora mung saka wewengkon Ngayogyakarta tok. Oh iya. Iki saka tlatah Klaten ya akeh sing padha rawuh, saka Solo ya akeh sing padha rawuh. Bakal nyatakake generasi dalang-dalang Jogja. Lho. Tepuk tangan.
Pokoknya kira-kira ngangkat powernya tepuk tangan lho pokoknya. Aku jane rada gersula lho iki. Gersula apa? Iki kok aku kira iki gandeng dirawi dulur-dulur saka tlatah wetan. Aku kok dikeke nggon gara-gara mongko aku arep mamerke sabetku lho. Ben kaya Mas Amar, Mas Anggiti do niru. Ane dikeke gara-gara mongko aku iki blaser lucu lho. Aku yo reng. Urusan kuwi reng, Bagong kuwi reng. Kuwi arek mamerke sabar. Sabar dadi anggape apa aku iki ajan ramayang ning nang omah sinau terus. Kowe menang po karo Angga putrane Mas Joko Sunarno. Lah yo mulane apa karo Mas Amar Pranadopo? Tak tuturi apa tak pameri. Arek ngono. Wong ku yo gumun bocah-bocah ki mau dudu gedubruk yo ngapa. Sing tuwa-tuwa ki sing arep do mayang malah dadi pengpengkele sabetan. Oh, jan wis. Sesok nanggon aku tak warai carane jengkletke kliwat iki piye? Sok nanggonku tak ajari jengkletke bojo. Kowe kuwi nek ya Gang ya. Lah karang iya. Karang do nggawa bojo. Heeh. Kaya Bagong ya bojone ya melu teko. Petro iki nadyan ora bojone ora nyindhen ya digawa. Ah bareng kowe reng. Bojomu ki nandi? Golek akeh repot. Kuwi lho. Ada mbok di Serawung karo dulur-dulur dalang ben do kenal tepung wanu ngerti ora usah do trigi sewengi nonton live streaming trewet tapu kabeh ya ora usah nesu ngono kok aku ra yo minajeke nek bojo wani nek rukun ki ra disawang kepenak. Nah umpane Bagong saka visi keluarga atau masuk banget kuwi makane nek wong ki nek arep di bojo kudu direwangi prihatin kaya aku iki lho awet lapas Kulon Progo mbiyen apa ora sing wasani sapa nek ora Bagong. Sing ngene misi visi kita malam ini adalah rudal bukan rukun masalah bojo. Do mudeng ora kowe kupinge kowe mulih ayo tapuki siji-siji kowe kok wis tak sabar penonton ora apa-apa mangkelke marahi wong tuwa kemropok ora rasa gawe kemropok. Kang Gareng, Bagong, piye Kang Petruk? Wigatine bengi iki wis padha diaturke diandharke mau. Wah, nang ngarep mau karo pimpinan rudal Jogja. Heeh. Kita Rotogok Widayanto. Oh, ya ta? Ah iya, Kita Rotogok kuwi wah wis bengi iki. Monggo mau transferan akeh banget. Cetha iki bati bengine bocah iki. Iya. Cetha ana sesuk sore. Bocah ora wis mayer-mayer. Sesuk sore kok rokoke rong bungkus wis genah kuwi. Genah 200 men dipasang. Adase iki sebungkus isi loro kok keren. Ana daya kok kon nggawa rokoke nek ora dapure to ora rae nek. Arep didayoi kok nggawa rokok sisan Mas. Genah aku ki urunan to, melurunan. Kowe mau do madang. Madang aku. Gong madang ora ki mau gong. Madang. Aku arep madang kok ora oleh karo dapure togo ki njur terus arep diwungkuske kok piye? Ayo wis mau urung wis tak ulungke karo Badramaya. Monggo iki Anandi Sri Jo Kluwo. Wis iki Mbak Elisa ya wis teko wis sing baku ngene tak suwun bro sing guyub sing rukun sak yek sak kampi ayo kalau mangsane malah sesuk nganakake Pak apa kegiatan ini iki ora mung khususan dalang Jogja ini kolaborasi karo kanca-kanca dalang Iring Etan. Nah, ya, matur nuwun. Ben nyupekke nggone padha seduluran. Ngono kuwi lho. Terutama nek kanca dulur dalang wetan iki nek urunan wis mesti wani gedene. Heeh. Iki dijaluki urunan saiki ya mesti metu kok iki. Amar. Amar arep ngenehi 200 ya isin lho. Isin. Putrane babi sleng kok. Anggit arep ngene 200 isin. Ah, bar saka Semarang kok arep 200. Isin tetep ana nggara apa? Paling 50 iku. Ora kaya nembang sik, nembang sak durunge Elisa. Nembang sik, ayo. Aki mau lak lagi to. Waranggana ya komplit. Iki bojoku. Duh, wis mulai ana dibandemi iki 5 menit ora lucu. Wis lucu iki mau wis lucu. Yo. Ya. Bojoku wis WA aku. Piye? Pak aku kok urung nembang. Oh, ayo. Ayo yuk. Tak pilihke. Ya ora apa-apa ya. Tenan kuwi asli. Ya ora apa-apa mbangane WA wong liya lu wong liwa WA bojone. Heeh. Ayu Yuli. Iki sik iki. Ha iki. Sapa? Sapa iki? Sapa? Alah. Maulin dah. Bojone Gareng ana apa? Ora ana.
Bojomu sing direng iki sing janji-janji. Eh? Aku ki suwe rapet kok kowe iki apa duwe anyar meneh apa reng? Aku lagi golek neh. Mbokku apa randha galo? Aku anu, iki mengko rampung wayangan iki aku arep manekung. Nong parang kesemu arep nyantet dolop-dolop sing cangkeme do elek-elek. Ora gelut aku iku. Ayo. Ayo. Sapa sing di dawuh ya? Ayo. Ayo. Yo coba. Kok sing bobot-bobot? Sing gede-gede guys. Sapa sing sini meneh? Yuli, Yuli gede Yuli. Bagong kok guys. Ah. Sapa jenenge Pel? Ah. Nek nak gede iki ya ana anu lho, ana bahayane lho. Mergane glundrung. Ayo. Ayo, ayo. Yo jumeneng yo. Ya, coba. Ayu, Yuli, Okta. Yes. Ah, ya. Wah, sing gede-gede kuwi. Wah, aku ora Okta adune Saras ya. Coba lu. Ayo, disepoti, disepoti. Iki karep aku arep nglucu janene ngono pengisruhe nang jaba doan. Awake dhewe iki rasah rasah nglucu. Wis kabeh do paham. Heeh. Wis do dibedhek. Engko paling pol-pole terus ler tanpa siku. Apa? Manuk udu. Aku mau ya arep parian to. Nare ya bedhekan glinding-glinding ngono kuwi, Mas. Ora metu. Wis tak cepake sing bunder-bunder ya. Wis ora iso metu Mas Bambang. Eh Mas Pak. Gareng, Kang Gareng. Ayo. Ya. Sugeng dalu. Yuli, wah aku iki tetep le nyawang iki penak rono wis pancen. Gedhe kabeh nek iya pancen penak rono kok rene debong e. Aku ono kan pemandangan yang Yuli. Nggih. Ya, Okta. Halo Mas Petro, halo. Wah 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 wah. Ya. Bojoku leb-leb tenan sandangane. Areng, sing kari dhewe iki pamane dibujukno sing lanang sontek daginge. Ah, mergane anggere madangnya. Wedange dombe. Ngono. Khusus kowe, kowe engko ngladeni omongane Yuli karo Okta, iya to? Oke. Ah. Aku karo Bagong. Aku iki. Lho aku sing lah moderator tok. Role goro-goro kuwi gareng karo Bagong, Petro ki mung sebagai moderator. Petro ki kok bagane mung ngrebuti. Ayo Nduk, nembang apa Nduk sing apik Nduk? Yu. Ayo Purwalestari. Ha. Piye? Bojomu lumayan ngene kae bangga ora kowe. Mongkok ngono, mongkok. Biasa. Aku ngerti kok le biasa iki. Arep lari soke ra tau gubani Din. Lah piye to? Jarane bengi iki, jare do urunan. Heeh. Lah sing urunan ki dhuwit sapa? Lho, wis sing urunan ki dudu bojomu to, Yuk? Lho piye? Lah aku ki wingi ning Semar e. Heeh. Adol mah jare yo kuwi mau. Oh, lah dapuranmu ngarep. Eh, sik to. Kira Semar ki ra dhuwit le ku ngekeki. Anggepe wong lanang ra tau jawab. Urunan be. Urunan bengi iki mung 200 yuk. Bengi iki mung 200. Lha jalu kowe piro? Sak yuta. Awak dhewe dene dhisik Mbak masalah rumah tangga aja melu-melu. Eh, aku melu rono. Aku yo arep. Kok yo le guri. Debat. Aku yo ora ndek rumah tangga kok. Kowe butuh rumah tangganya yo rek. Kowe nganti nang toko Semar mergo nggo urunan wayangan bengi iki. Wala perandek puno nek ketemu kancane kaya ya Ogong Bagong kancane do dikilani kabeh ketemu karo aku iki umuk Werkudara ku Prada Mas. Prada Mas lho tanggone ya sugih tenan kowe iki. Wangger gawe aplutan status iki kaya ya O. Berarti sing tuku bojomu ta? Ora apa-apa kono njaluk banyuku ya ora tau tak kae tak jali dit tok yoan. Banyu apa? Banyu suci Perwitasari. Lho jare nek ra ditokke iya ngudar kowe. Aku iki mung menang galak tok ning kowe ora menang politik kok ora politik aku ra dong aku saiki wis manekung gek sakniki pripun jajal nek kondar iki rewel banget apa mergo saya efek saya tuwa apa ya nek ora daging emoh alah alah kamu kok gas entek lah kon dolan nggon aku nek ora daging mau tak blehne tikus. Daging kuwi nek ora daging emoh. Ora daging. Wong kok isen-isen pawon bumbon yo entek gas entek. Lah iya dikeki sayur, aku ndarani wedhus apa piye ngono.
kok bertolak belakang karo lemu gawe status kae to, Gong? Ya anggape iki ben aku kaya dalang-dalang sing kondang ngono kae lho, ngarani. Nek ora ndelok mburi. Anggape. Ya. Nek ayo. Ayo, gareng, ayo gareng. Pripun Kang Mas Gareng? Lah iki wong kok lek kaya lumayan. Jan panjenengan menika teng pundi kemawon to, Kang Mas? Aku kok mburi. Bar ngopo Mas ning mburi iki? Ngising. Aku datang tak takoke nang bulan ya werna-werna nyobake apa rembugan. Sliramu ki tancah tak anti-anti lho, Kang Mas. Aja ngono. Piye? Hati-hati. Apa, Mbak? Aku sinau ro kowe iki. Ganas. Oh, ganas. Oh, nek ganas karo garangan bedane. Aja ngono. Aku ratune aku. Wah, iki ngapa, Mbak? Nyemelangi. Hati-hati ro. Oh, kudu hati-hati. Ora hati-hati ro. Bebayani ya, Mbak ya. Nek biyen ganas. Ganas sakniki napa? Saiki wis nganggo kapsul barang. Kuwi dadi obat piye? Asmamu sapa komplit, Dok? Pripun? Jenengmu sapa? Injih, nami kula Okta. Okta. Injih. Oh, Okta. Okta sapa? Okta Salsabila. Wah, enak iki. Salsabila niki sing medeni. Apa kuwi Salsabila kok medeni lho, Mas? Padahal iki cantik to. Mesthi rada ruwet. Sa. Aya. Yes. Salsabila. Ya, iki sapa sing tengah iki sapa sing tengah iki? Menika Mbak Yuli. Yuli Cahyani. Mandeng-andengnya anggar nang pipi ngono kuwi. Nek disawang marake piye kok? Nganureng. Disawang marake piye? Bedino ngecak padu. Boten nggih. Ora. Kula mboten padu. Oh, lah ya. Ya padu kan werna-werna. Jenengan paling. Ora, aku ki. Aku ki gareng paling nerima. Ora bakal padu, ah sing lanang melu kono ora wani berkutik kok pokoke. Ya. Ya. Mbak Ayu wis hafal. Ya saiki do ngantuki tembang apa sing ape. Yo, nembang dhisik. Nembang apa? Nembang iki saya suwe saya sepi lho iki. Wis nyenyet iki wisan. Ora sanggup bawa tak semakin sepi. Heeh. Dolope wis kesel ya guyu soalnya. Semaput dolope wisan. Dolope telaki sigar wisan doe. Jadi menika ngaturaken ninggal katresnan. Yo ninggal katresnan. Mbok tembangi sing apik ngono golek katresnan ngono rasa ninggal. Lah kula niki pengalaman ditinggal ya dadi. Lho padha. Lho padha. Oh ngoten niku. Gareng ya tau ditinggal. Kerep kerep di mana menengah itu cakem yang getruk orang. Bagong ya tahu kok ditinggal. Kok ya tahu tak Bagong? Bagong ditinggal yang di. Aku sih ninggal. Iya. Waduh. Ya cung ngendi-ngendi tak eloni kok ya. Setia lo iki Mbak. Boleh wong kaya ngene iki angel tenan. Kula kaya Bagong angel tenan. Angel sik iso gawe kirene wong wedok iki angel. Yo. Lagune apa mau ninggal ka terus nan? Yo, gua kendang. Sopo sing kendang? Engkang Jaipong menika sinten nggih Kang Mas? Sapa sing ndang Jaipong sapa? Ya. Monggo. Malindo, Renendo, mbane tak plathok ndasmu ndo. Ayo Renendo. Topik. Ah. Ana topik bareng kene, mbentak sigar siramu rene. Aku lagi pemarah saya iki. Ayo ndang. Ndo Malindo Renendo tak kei 200. Auh, jalu ape terus. Praja. Ya. Wis sak-sake sapa kene? Ono kaya nangis sajroning ati kutik. Ngene kae to? Rapet. Injih leres. Ya dilanggamke sik. Gundul bacil. Sepisanan dilanggamke sik ya ndak selak kesuwen karo ngenteni pengendang Jaipong. Heeh. Ayo ndurine ndo. Ayo, saka ayo nak ya yo. Nggih, Mas Malindo monggo. Oh,
Jan pancen ya ora apa-apa sing penting kripik gedang kripik telo sithik idang matane rata ngono Dra. Sing baku bengi iki kegiatane awake dhewe disengguyung dening para sesepuh, para dalang-dalang sepuh di separang rawuh iki paring berkah pangestu. Dalam sejarah gancar lancar. Dalam sejarah Jogja lho, Kang Gareng. Ya. Ngumpulke dalang semene akeh iki dalam sejarah Jogja. Ratusan dalang dari semua kalangan. Iya. Seko Pak Lekwon doang dikake seko senior, yeah. Madya, junior, sampai siswa dan siswi. Kuwi padha iso hadir kabeh. Bengi iki luar biasa tenan. Luar biasa.
Yes. Ya moga-moga pokoknya kabeh para dalang-dalang diparingi ana laris lancar nggone padha makarya. Amin. Calon-calon dalang kuwi aja padha kendho nggone padha sinau. Amin. Sing tenanan sesuk dadi calon-calon dalang uga ngono ya. Elisa, Elisa rek. Ngono. Bakong. Elisa, Elisa iki selak arep mangkat neng nganu luar negeri. Nanti neng anu Lombok. Lombok. Neng Lis, Mbak Elisa. Neng Gili. Aku wis sesuk arep mangkat aku. Neng Gili. Mancing Trowono. Aku sesuk sore arep mangkat. Nanti, nanti Kang. Tak jilan. Arep tau diliwat. Iki mek golek badogan wae. Iki ki lucu kowe do guyu. Cah. Iki wis niku sinau nang omah lucu ro bojoku. Dingku mesti tak jilan ngono lho. Lis, Mbak Elisa. Yo Elisa. Naiklah wiri. Wira wiri karo tobok karo toro Pak Dukuh yo Pak Dukuh angkringan PWRI Yogyakarta apa? Wah, bapak Eaglar, Toro, Widayanto, wah, saiki elok dadi artis naik daun, naik daun. Jan, ngadek Mbak Lisa ngadek rapopo. Ya, Pak Dukuh angkringan TVRI Jogja. Wah, wes angkringan. Ya, dadi Dukuh kira nong angkringan, nang masyarakat umum sing arep milih sapa? Menung sapa ngono? Menung. Elisa main nembang. Lewat. Elisa. Selamat. Selamat malam Pak Harno. Berdiri aja. Selamat malam. Kamu berdiri saja. Berdiri. Kula mboten kepenak niki kathah dalang-dalang. Nek ora kepenak ya piye carane to Sas. Ingkang kula hormati ada dari Solo juga ada Bu Kenik, Bu. Selamat datang. Bu Kenik ya rawuh to. Bu Kenik rawuh. Weh, wijeng dalu Bu Kenik. Wijeng dalu lan sedaya mawon ingkang mboten saged kula sebataken setunggal bokoh setunggal. Apa disabetke? Iki pasangan di sini biasanya kowe karo Tatin sa. Lah kula niku wau sore udah. Nah, dalange siji bocah iki anak iki. Oh, Aglar. Aglar tadi udah ada di Mas Tejo saya Mbak Tatin di sempat ngelihat sedelo mau aku. Iya, ketok calone. Wah, calone Aglar luwih apik saka bapake. Jelas, jelas. Lah kon kok kaya bapakne remuk. Ikan baku Pak Harno, Pak Bambang Uji, yeah. Mas Keswan, kulon derek bunga ini luar biasa. Ini pertama kali dan mendadak kemarin yeah. Kayaknya belum lama. Maaf dicampur-campur bahasanya. Dereng dangu niki apa memikirkan tentang rudal niki nggih. Mm-hmm. Tapi saged terlaksana dan terkumpul dalang-dalang. Ketoke ya durung kabeh ya Mas Toro. Ya. Ini 15 dalang Jogja ini belum semua dalang Jogja. Belum. Jadi semoga ini bisa langgeng besok bulan depan atau tahun depan bisa diselenggarakan. Sesuai tahun amin. Sasi ngarep mana? Kira dalangnya 30. 15 wae. Oh 15. Ya sesuai dengan urun. Iya, iki nek cara streaming mungkin juga tak kenalkan di Yogyakarta itu enggak cuman ini ada rudal iki apa bedanya karo sukrokasi juga ada, ada pepadi, ada pepadang dan lain-lain. Ini salah satunya rudal ini baru sekarang. Nah, iki nggo ngasih tahu untuk teman-teman streaming. Nah, ini luar biasa teman-teman dalang Jogja dari yang senior sampai yang termuda bisa berkumpul jadi satu di sini, apresiasi luar biasa. Tepuk tangan. Iki yo idene karo Ditoro kuwi. Mula sesuk panyaruwe utawa penghujatan ki Toro wae sing nampa aja. Ketok. Ketok wis ora terdas nek iki dihujat. Pon aman iki penonton iki pon nggih kathah dalang perempuan, dalang laki-laki dari tua sampai muda semua hadir di sini luar biasa Yogyakarta nyawiji wonten mriki. Muga-muga ramung iki Mas iki urunan ya, Mas. Urunan. Kowe urung-urunan lho saiki mau sa. Kowe sago urunan. Lah aku mau urunane wis dinggo dorpres mau. Oh iya. Lho kok sapa-sapa tok takoni wis kok kowe lali iki njur piye karepmu. Lah ya makane Pak Harno. Mbuh iki aku.
Gak bisa baru. Aja mana masalah urunan, bunek. Uripe wis bunek kok. Ora bunek nek kuwi asline. Ora bunek nek kuwi pancen digawe dhewe. Wis anggar bar wayangan rudal Jogja kok mobile ganti. Wah, wis iya. Perlu dicucu priya iki. Nggih. Niki juga teman dari Prancis tadi ketemu Sasha datang. Terima kasih Sasha juga dalang wanita dia di Prancis sekarang datang. Mbok menawi, ha? Wes tadi udah, ya? Tadi udah nembang. Iya, aku nyapa. Bubar tadi nembang. Nggih niki namung mengapresiasi kang kon ngopo ya? Ya nembang iki banyak yang kangen sama Mbak Elisa. Aduh. Karena Mbak Elisa udah nyapa streaming semua ada macam-macam ya. Sanggar Cemara, ada Dalang Seno Channel, ada 22 ya. Nggih, matur nuwun yang masih menonton semuanya. Terima kasih udah mengapresiasi dalang-dalang Yogyakarta. Ini tadi anu Elisa, apa dari Mas Kiswan ono saweran. Ya nanti ya kita rembuk sikit. Ya kon nambahi lah ora semono. Iki gawa tatarane Mas Toro to Mas Kiswan padha mundhep. Heeh. Ki loro iki agar ketemu padu terus. Ini masalah duit. Pak Dalang Toro karo Dalang Kiswan kuwi biyen ya saangkatan. Saangkatan. Wah, jan kenangan karo Toro pas SMKI kuwi takono Pak Gunawan. Takono dedengkote SMKI Pak Rasim. Bapak e Ocim Galocim. Kuwi sing gawe geger biyen kantin gak ditutup ki wong loro iki. Angger bar madang saka kantin ki gelas piring sendok kelong terus. Kelong ki dipangan. Colong bidol. Jaman biyen uripe rekoso ya. Kilap kok biyen. Kilap. Ambien padha-padha nyenengi wong wedok. Oh. Padha wedoke padha. Aku nyenengke apa menyatakan seneng wong wedok. Ditolak to. Ya iki Toro ki gawa ciduk, aku ngepil. Walah bosok, jaman biyen tenan. Sing biyen sing ditembaki cah kelas 3. Cah kelas. Wis kelas 1. Sing kelas 3 biyen sapa wae? Oke. Ora mung siji nang kene ya teko. Oke, Ding. Yuk yakin oke yuk. Ora nek do ditolak. Lah, ana sing dadi kok kowe ayu ora ngerti mingan mergane. Ya, keri dhewe nek Toro, dalang Toro kuwi mbiyen asline iki minat utamane kuwi du pedalangan. Lah opo, Pak? Uga ugu karawitan. Loh, jurusane mbiyen sing diincer ki teater kok. Mula tangane ana tatone kuwi. Apa tulisane? Winda. Apa? Yo, apa ngobok yo. Durung ST. Oh, terlalu lucu. Nyenengi wong wedok ora gelem. Iki tak tindik lho nek kowe ora gelem. Sesuk catur ora sampe luru ya. Mergane sing ngerti latar belakange dhek wong. Iya. Tak tindik lho nek kowe ora gelem dadi yang. Para anak-anak KS ki iso ora ngerti masalah lu dhek. Dhele cerita mesti apik, apike. Sing apik. Sing apik-apik, sing dhek iki iso membanggakan diri ngono kuwi. Bosok ora. Nek isen udah tudut ngene iki wis bingung ngarep ngomong apa. Isen soalnya. Wis ketara kok lo gatel ngono kuwi kok. Kowe iki mikir rumah tanggamu wae ora mikir cerewet. Kamu tadi yang gogojengane dalang-dalang. Nah, gogojengane dalang-dalang niku ngurek-urek masa lalu. Padahal kula niku wani sumpah kula niku dalang tersusi sedunia kula niku. Terlama. Oh, boleh omong wis salah kok. Wis tersusi iki ora bener omongan tersusu maksudnya. Suci ngono. Tersuci sedunia. Ungkapane wis marai goroh ngono kok. Nembang. Ya. Niki nek saged mbok Bu Kenik saged minggah Bu niki. Monggo Mbak Kenik monggo. Apa apresiasi dari Solo? Nggih. Nyuwun dhewepun Bu monggo. Mbak Kenik monggo. Ayo ta, dikirim Mas Anang. Kaya ono Mas Anggit Mas Samar barang kon mung. Sampak Surakarta, ayo. Sik yo bu. Hup. Munggah ning urunan anggep. Ha kae dijaluki lho. Apa Bu niki jan begal tenan kok. Kae Mas Samar. Sopo? Sopo-sopo tuh Mas Anggit. Pundi tak Mas Anggit. Iya, yuk. Tak dung yuk. Ayo Amar, Anggit. Mas Amar. Ayo sini. Mas Anggoro, ayo. Ayo sayang. Ayo naik sayang. Yuk Anggoro. Ayo sini. Gak gawat duit 300 loh.
lebake. Iki sing ana siji meneh iki lho. Suwok hobi ya. Sopo? Kuwi Anggara. Sepatu kok ditaleni karo kulit. Mosok mbok sepatune iki tok kake tanganmu ora malah aman to. Sepatune iki dipaku karo sikile. Nah, menika nah. Mas Amar menika putranipun Pak Warseno Sleng. Warseno Sleng, nggih. Mbak Keni, Mbak Keni. Mas Anggake putrane Mas Joko, Mas Haji Joko Sunarno karang gedhe. Boyolali. Oh. Mas. Boyolali. Wah luar biasa ini kerukunan ternyata bukan hanya dalam Jogja, Jawa Tengah, Ibu Keni. Eh, Mbak Keni karo Mas maju maju ke sini. Pergi, wah mboten ketinggal kok. Yuk, nggih, kene nggih. Iki mesti bingung kok Bu Keni iki aku arep ngomong apa. Jenengan ampun jajari cagak. Mesake cagake Mbak Keni. Mangoyong. Mang ngomong sing akeh Bu Keni ra popo. Ayo, ngono. Mic mikrofon. Sedikit saja ya. Bu, kesan pesannya Mike, bu. Dengan adanya ya. Rukun Dalang Jogja menika. Nggih, Mbak Keni jenengan di samping sebagai sivitas pengajar seni pedalangan, juga sebagai pelaku dalang wanita, juga aktivis di organisasi-organisasi pedalangan di Surakarta. Menika langkah awal kanca-kanca dalang Jogja mengadakan gebyar Ramadan. Ramadan. Nek cara padha suka safari karena keliling. Nah, mriki mbok menawa mbok bilih ke depan ada sponsorship atau donatur-donatur. Wah, kula nonton niku nek jenengan pados donatur kuwi plung. Ana sing golek toro togok kok terus angele, ra elok-elok kari-kari terus awal mencari kerukunan dan awal untuk membuka aib sendiri-sendiri. Para dalang-dalang. Monggo, Pak Keni. Matur nuwun sedayanipun nderek Mangayu Bagyo dalang-dalang Ngayuk Jakarta ngawontenaken guyub rukun rudal rukun dalang Ngayuk Jakarta nggih. Nggih, nek Solo wonten Padasuka. Nggih. Jenengan nderek Padasuka mboten, Mbak? Oh, nek kula anu suka-suka. Mboten nderek Padasuka. Lho ya kena. Nek kowe ora patek suka ro. Aku seneng pada-pada. Ayah, melipir. Kowe iki jane buka aibmu dhewe kowe mau iki. Ayo melipir ora sadar nek bojone nang kene Dewan. Mulane kan aku ngomong, piye? Sesuk kan anger dalang-dalang do pentas kan aibe metu dhewe-dhewe. Mbak nih lanjut. Nggih, nek pada suka menika pancen awale nggih. Anu, urunan. Nggih urunan, Mas. Oh, padha ta adepe. Nek kowe meksa kok kowe. Aku rampok kok aku. Kelingan ora biyen. Malah Mbak nih. Sukro kasih itu biyen diparapi karo Sergi Maseno Sukro 50. Sukro 50. Mergane setiap kali pentas urunan 50 saanane kabeh 50. Apa aku ben 200 yoan kok. Ping 4 ya padha wae 50, Bang. Anu reng ora. Malah tahun menika pada suka malah blas niki. Blong. Nek biasanipun bakdong niku ajeng bakdong nggih. Anggota pada suka menika ndudah celengan paribasane lho nggih ndudah celengan ning taun iki mboten lho dadi kangge guyub rukun kangge kelempakanipun para dalang-dalang Subasuka Wonosraten lha niku mboten wonten dana Subasuka Wonosraten napa menika Sukoharjo Boyolali, Wonogiri, Karanganyar, Sragen, terus Solo lah. Subasuka. Nggih. Singkatane pun lah. Nggih. Apa ya? Pripun? Niku toro niku. Pripun? Boleh ngantuk turu. Mboten napa-napa. Niki mau kemendemen iki mau mengen. Pinten? Nggih lajeng. Mboten niku kula niku pun ngungkurke ngoten niku sedaya punan. Ketoke kathah mendem kahanan. Nggih. Mumet niku. Dadi celengan niku napa setiap bulan ada tabungan yang dikumpulkan apa pripun maksudnya? Mboten, namung dipun unduh teng Jawi menika cara kasarenipun memberikan napa nggih kados kas kontribusi kas. Nah, kados ngaten. Nggih, terus mboten
nopo nggih sponsor terus kita mengajukan proposal mboten. Namun pripun diunduh mboten lah. Oh, diunduh napa mboten. Terus oke. Okay. Nggih, matur nuwun Mbak Keni. Oh, terus tesih tanggal 3 benjing nggih. Oh, pada suka wonten dipun unduh dalemipun Abah Kirun wonten Paski Madiun. Kanthi dalang. Oh, dalangipun Pak Yoyok kalian? Kiswan. Mas Jalu. Kowe iki apa? Aku malah ora ngerti lho, ki anak-anak wis ngerti anggotane. Kowe nang kene iki mengko digo genep sajen. Dadi pada suka niki enggal-enggal iki. Oh, juga mengadakan regenerasi. Regenerasi ya. Awet sampun okay. Kathah ingkang sampun pecah. Nggih, kula nyengguyung wong ya kula ya kerep dolan ngetan kok. Lho aku wis ketularan Yogja lho, Git. Monggo. Rusak cangkemku. Monggo peserta-peserta. Sing marahi Mas Bambang iki lho, marahi rusak. Eh, ora, kloke malah nang kono malah kulak virus e kula. Jan rusak kok gareng iki. Pancen gareng iki. Aku ki tertip-tertipe wong e. Ya monggo. Enggak percaya nanti kok. Mas Amar, monggo. Urip dari generasi yang. Tapi Mas Amar, Mas Agit. Wis mengko meneh. Ayo Amar, ayo Mang. Nggih, asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, kula nderek remen makili rencang-rencang dalang Kaneman wonten Surakarta. Mbok menawi menika awal yang baik Om Bambang, Om Kiswan, Om Barno bilih niku wau sempat napa nggih apresiasi bahwasanya generasi dalang antara Jogja dan Surakarta ini maju bersama-sama, gayung bersambut yang artinya napa kita bisa suatu saat bisa sonjo genti nun saya usahakan mengadakan kolaborasi yang lingkup besar dan bahkan nopo nggih kita semakin yakin bahwasanya Jogja dan Solo itu sudah tidak ada perbedaan sing intine menika yang kita angkat persatuan dan kita salut untuk mengangkat wayang ini sebagai generasi pemuda. Ah, tepuk tangan. Semangat ngono. Mobile menika Mas Anggit monggo. Mas Anggit ayo Mas Anggit. Mas Anggit omong-omong bang tak patah ini omong-omong oke kan uyu, kan uyuran oke aku sih penting kuwi ya oke oke temu teh apresiasi nopo pas podoro Amar liane oke urunan oke gue godet ora oke gituan sebagai melu seneng kapan-kapan kayak nopo kolep ngoten mau kayak gayeng semuteng gayeng ngoten kolep ki besok ini kiri sini kolep ki kolep kolaborasi kolaborasi kolep ki kukut kolab ini mumet deh, mah tak jake nang kolaborasi. Solo dalam Jogja. Solo Jogja kan saya mau kita dicici. Mungkin ora pada suka neng. Suka nih kok. Suka-suka apa pada-pada. Pada regejegan ngoten nih kalau. Pada ngeyel. Ojo nih saya kibes nganu guyub rukunnya terjalin. Oke pak. Di semua gak gerak, wes ora ono sing padha regejegan. Ya rudal itu memang rudal. Rudal. Ayo. Rudal lambe. Ayo. Anggoro, Anggoro, iso muni ora kowe? Ngomong apresiasi. Nggih. Aja apresiasi lho Anggoro. Aja apresiasi. Mboten apresiasi bakune kula insyaallah bulan ke depan. Ya, kula Mas Amar kalih Mas Anggit niku badhe melu urunan 200 ben saged mayang teng Yogya. Sik cangkemmu. Cangkemmu iki. Woi, malah bener iki. Wis pas manjur saiki. Bener malah manjur saiki tak lho kowe wis asi. Do dipanjeri ben ra batal. Tanggale teng dibunderi. Pancen saiki iki dalang saiki kudu ngono kuwi. Saiki ngene wae, kowe cah telu, kowe tak utus, ho to. Nggih. Kowe gawe pribon-pribon rudal Jogja, tok sebarke ning Solo kono. Kowe diserki nane ya. Diserki lerke no to pribon. Iya, ya pokoke iki ben ana penggemare. Yen mriki wae rudal. Niku kula kaget pun mikir ten Solo ge, gantos seneng gudal. Guyub dalang. Guyub dalang. Mau dilani gak? Amar! Kau tak nampok lho. Kersane benten. Ya beda daerah ki beda ukara beda bahasa. Ini gudal. Ini orang ini gudal kuwi ora tau sikatan. Bener. Kayak gadul. Lah mergo gambleh terus nih. Malah dicetak. Gadul rak bantul ngidul. Kayak ngidul. Kuwi malah saya jelas ya rupang saku kuwi. Ning ora ngerti paling. Mas Amar. Ini Pak Om. Arti dari kata gudal ora ngerti to jenengan. Napa niku? Guyub dalang niku wae. Nggih. Ya wis guyub dalang ngono wae. Oh nggih. Ora usah ditegeske artine. Ning tetep ngono e. Disingkat kersane. Aku instinge tekan ngendi-endi aku.
Sore ini saya jenis ya, dia kumpul di sok. Dan gue udah ketularan jenis. Masak Wibowo yang soal jenis. Aku ini Joko Wibowo kok Solo kok tengah kini kok panggah jenis ya. Panggah. Pon. Ini kan harap posik berwibawa ya tetep ura-ura ketok dan nong ini kok. Apa kok jur? Pirang. Ura bakal kok yo Joko harap ngetoknya Wibawa orang ini. Bejo tipa itu. Pun ditolop sih. Percaya atau ragu? Ambak dua langsung gedhe kuwi bawane kaya ngapa aku ngret ketemu Toro bareng serah ana ajine kok tenan. Kaya mung kowe tok ketok. Ora iso kaya. Diwales reng, diwales. Aku nanti sak apa ora bakal cocok karo iki Bambang Wiji Nugroho kuwi. Ayo Mas Toro. Arep kon nembang. Baik, terima kasih matur nuwun. Gandeng tamu saka Karang apa Solo yo. Karangnya aku tok ya, Pak. Ha yo joget popo cah telu ning. Wes joget gandel ra. Ora bakal ketok ki bawamu. Senengane mateni wong. Lah kowe kita undang nek takon joget sing apa nek ming pidatoe ra ono wose. Ra ono tegese iki mau mengapresiasi kabeh men. Ayo dong. Sing penting joget. Nyawer. Nyawer malah apik malah. Ki ana request lho Mas Toro yo. Apa? Iki saka channel Dalang Sena nyawer 500. Oh, okay. Terima kasih. Go wong telu. Ora. Wong telu matamu kuwi. Aduh. Iki wek kene iki gak golek duit te padhake. Yo enggak dadi bintang tau mah arep ngeruk 500. Niku 500 jenengan jangkep 600 mangsuake wong telu niki gek kula nggih DP meneh. Iki dienggo gandul gandul. DP meneh. Oh, DP. Eh, ora kanggo kene iki tukang ngapusi yo coba apusi. Kuwi anake dalang kundang lho kok. Ngisen-ngisen bapakmu anaknya Pak Warsino seleng golek saweran saru awang ya beluk kayak kok tolong belke bapakmu Pak aku transferan sak yuto ki aku wirang ngene ra tok transferi ning yojo nama baikku ndak hancur Pak koyo omong ngono wis rasa tak gunggone ki apa saka Dalang Sena nyuwur sambung wanci dalu oh iki ben dibawani. Wih, ah, terus sambung wanci dalu iso anggit amal. Uga saka Pak Untung Raharjo. Nyawer 1 juta. Matur nuwun, Pak. Enggak apa. Nyuwun fragmen. Wah. Fragmen entit Oriza karo Mas Toro. Oh, yes. Nah, sik. Berarti iki dite nggo aku lho, ora nggo rudal lho iki. Kuwi ta mulai berurai ta. Agi ana desemene andam to patu. Ini sing bawa ket mriki to niku, Pak. Berarti nggih mriki. Bener to niku, Pak. Gelut ya, gelut gelem aku. Kalah ya rada suwe aku. Kuwi sing dituruti sing larang dhisik wae apike. Nek Dalang Sena gelem nambah 500 didhisikke. Ana saweran kok transaksi lho. Nyang-nyang. Etungane rame. Matur nuwun Pak Untung Dalang. Ya sambung wanci dalu sikik mumpung. Ya. Dibawani. Bawane nopo? Iki sik lagi dora payu iki. Yo, ayo Mbak Keni. Ora iso. Iki saka Dalang Sena 500 lumayan lho. Sambung wanci dalu. Ya bawane sambung wanci dalu mawon. Kalau takono Orisa. Kan. Ya, aku ngerti dalang iki arep kok iso suluk warna-warna nak kon bawa cok kange lanang wis mudeng aku. Lah gene weruh buka aib sedih. Aku kulino kok. Kulino aibe terbuka kok ya. Nek ora ya langsung nembang. Langsung Mbak. Bawa mawon, bawa mawon. Nah, ngono kuwi. Bawa mawon. Timbang kon iuran 200. Arep bawa tetep 200. Wah, ya wis pait iki padha wae. Berarti 500 tambah 800. Ha wis sak yuta 300 lumayan. Ayo Mas Sakit, dandang kula, dandang kula. Ayo Agi. Emanipun. Sian apa? Sian tenan suarane. Apa ya to? Sian suarane. Cilikoke sian. Elok. Lu nganti wetengku gerus-gerus. Anakku nek ndelok ning jengkelit ke Mas Anggit seneng tenan e. Wah, Mas Anggit dijengkelit ki. Oh, wayange sik buta gedhe kae. Kula ngiten Mas Anggit. Kowe iki ya kurang teliti kok le mumuni. Ya niku pun kulino Anggit. Ya padha karo anakku, nak mbak perlu bapakne jengkelit-jengkelit ya do seneng. Wis mulai saiki uripe jengkelit tenan ya. Oh, dereng nek jengkelit ke lho. Aja meneh kok anak koncoke do seneng. Jungkel kok uripe. Piye? Dike pelok iwan. Nak weruh aku sengsara ki do bunga. Saya ngrungokke suarane nganti iki lho. Ayo Mas Sakit. Ayo Mas Sakit. Salare. Yo. Emanipun. Malah dibaleni. Yayi wasakrami. Dia swara dia. Yo cepet-cepetan ngundak selak. Pamaturung son ingkang anggarwa. Yo. Wah, isine kok meng ngono-ngono tok. Wong ayu ngrerucit wae.
Mas Joko Sunarno wae tempelek. Mbak Kenik, Mbak Kenik. Rasa ngomongke wong ayu lho, Gah. Apa kira seneng aku soalnya? Prandene makso sokor. Elisa suara lanang. Mbak Kenik ya suara lanang kok. Ya ora iso gawane dhewe-dhewe. Jebol Nimas uga nanggapi. Saya ini telah sih Mbak Elisa, saya ini. Ampun, mungkin apa sih nganu? Pak Toro. Harus nopo sawer. Wah, greng, lerak tapuk lah bimu ya. Tapuk, salam. Wah, sawat gelas kok gini. Tak kayak din. Ayo. Eh, usik aku ini mau tekan dingin, Sa. Wih, ngarep nembang, Pak. Dulu apa ini? Sentuk buka ki opo? Nanggepi ki sing iki. Masih dibuka. Oh iki. Ayo to sawa. Kroso. Ayo to. Ayo. Salah. Ayo to. Konco. Ayo konco. Ngayahi karyane projo ngoten. Telek kere-kere dadi ketua rudal. Njeblok blase. Ketoke salah sing milih ketua, Mas. Niku ki ora ana sing milih daftar dhewe. Ngedeke dhewe daftar dhewe mengakui dirinya sendiri wong oh, madeg dhewe ora ana coblosan lho moko omong menengo ayo to sambung rasa nadyan wanci dalu rasa dredeg iki gitu, ngono ayo Mas Amar ingkang rubeda selak sahur nyuntak tresno nadyan mung srana piranti nah ora sah ngidam ngidam apa jam dantil dasuki ngidam enak biasane ngono iki ngidam terima kasih Mas Amar, Amar. Mas Anggoro. Mas Agit. Ayo Elisa sisa. Aku kancani sinden no. Sopo, sopo, ngarani sopo. Sing urung mau lho, ana sing urung. Sopo sing belum siapa? Mbak Melisa. Eh, Siti. Ayo. Ayo, Sit. Ayo, Melisa. Sayang Siti. Ayo, sayang Siti. Ngaduk, Kak. Alah, turuk, barang seneng kono we kok dua bojone dituruk-turuk. Ayo, Sit. Sayangku Siti, ayo, Sit. Aduh. Sit. Nah, karo gareng disayang. Ayo, sayang Siti ta. TKT wani yang toro. Aku sayang Era kok aku ya, Wan. Ya. Ora gek kok kowe kok iso ngerti Era barang iki? Maksud iki Erawati iki bojone Baladewa. Oh, iki bojone Mas Bambang. Dewi Erawati. Dewi Erawati. Oh, arane jenenge salah ngono kok. Tambah satu ayo, Molida apa sapa? Salah satu sing cilik. Sing marape aku bawuk mau awak pecah ndase. Wih, dolop-dolop Indonesia iki apa? Mbah kuwi. Kuwi mungsuh e ketoke kancor aku. Sapa-sapa Sit? Sapa? Sapa sik sing mau urungan iki sapa iki urut cepet. Melindo iki Melindo. Ayo. Sapa? Gedek-gedek. Ayo Pak Melindo. Ayo, sapa sik maju. Sing mau urung ngadep kuwi ngadep kok. Ya wis wong loro kuwi wong. Wong loro ya ora apa-apa. Sing gedhe bang apa? Kok
tambah umure saya menep lho sih. Saya dadi, saya dadi. Tenan. Ning aku ngerti ana sing saya rusak perasaane. Kok iso? Amarga ndek bojo kentir. Ora apa-apa sing penting utuh rumah tanggaku. Iki hati-hati to, Reng. Wong kuwi kile. Wong kuwi gawe jugangan dhewe kok. Kae kalo. Untung kok sore mau ora roh aku. Kae. Nak roh aku ora bunuh diri aku mau. Reng. Reng. Kae sik tok pecah sirahe wis bali meneh kalo. Wis dadi siji meneh. Aku iki saiki duwe lara blong. Wis saiki Siti iki sakploke wis patutan aglar karo dalang utara Mas Toro. Wah, wis saya menep saya dadi saya dadi kok. Saya melar, saya melar. Rasa sing siji diundang Mae, sing siji diundang Pake. Pake. Wah, sanggere Mae, Ropake ngono kuwi wah. Kanca-kanca KS ki tenan. Saiki ganti saiki KS ora ngundang aku Pake. Sopo? Rajaku. Dapurmu Raja Godhong apa? Sapa ta sing nyelokke kuwi sapa? Sapa? Lah sapa? Wah, aja ngajak padune kene. Engko ning omah nek ngajak padu. Nang kene ora apa-apa ben kok dadi kei ora urung ya tepadu ya. Sing penting ki ora ana sing ngundang Toro kok abi. Nek ning sing ngundang Toro abi tak pateni. Mergane piye, Reng? Kok ngono apa ketok nek wong suci apa? Iya ora. Wis suci apa ora? Suci. Suci apa? Suci dalam debu. Lucu iki, lucu iki. Ata topik lucu ta? Pakmu iki istimewa tenan lho saiki. Rajamu. Tenan bocah kanca-kanca Jembung Sakti ora ngundang Ndara ngono kuwi sesuk ora dijaluk meneh kok. Dicotes wae tetep do anteng wae nek ora mergo. Ha apa, Pik? Ha apa, Pik? Yo. Lanjut. Yo. Mendah koyo.
wis. Hop wis. Arep apa iki mau rudal. Inilah ciri khas rudal. Semua nek rusak. Ya ya jeneng rudal kan jeblok ya. Iya ta. Yo makasih. Jaluan nggih Parno, Pak Kuncan, Mas Kiswa. Mbak Eni sama Tom. Jaluan. Wah, jaluwe. Mbak Siti, Kak Turun, Mbak Siti, Mbak Ipeng, Mbak Elisa. Terima kasih Elisa. Ayang Siti, makasih ya Ayang Siti ya. Ayah. Kong, Pak Kong, Koreng. Mau lho, apa ono saweran 1 juta saking Pak Untung Raharjo. Ngersake apa ku? Entit. Entit. Nggih, entit. Ora entit anu lho, entit drama lho. Oh iya. Mbak Orisa kali Mas Toro. Wis, genah. Wah. Ayo Orisa. Ayo Mbak Orisa. Iki sik saka dalang Sinomo wis ditransfer nang rekeningku 500.000. Perlu terus lho iki, Jok. Heeh, iki engko potonge pajak. Engko tak kok tuku fotoan gapit kok. Orisa. Yo. Karo ayo sa. Karo ya. Toro. Yeah. Yo serpek iki gedhok. Turuk, turuk Slendro. Nong ning nong ning nong. Wis ora apa-apa. Oh iya, klimen kaya tuna netra ora kowe. Telu. Nah, papat. Nah, songo, songo. Sepuluh. Walu. Tuk, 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 tuk. Rumah saku klimen bar tadi manten kok saya parah kok kupingmu men. Nah, wis kelong soalnya kan. Nah, iya, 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 klimen. Soalnya kelong kan. Masuk kelong kok neng kuping. Ah, entet iki jenenge sapa nek entet iki karo sapa jenenge? Sapa? Entet karo ragil kuning. Oh, ragil kuning. Ah. Ya no. Ki cangkeme digawe bindeng ning omahe pincang. Kira-kira ora iso bindeng nek sambluke sik kene. Iki demi demi sik juta kira opo. Aku entuk jatah ora nek ngono kuwi. No no no. Kuwi ana no nak nak ping ping no no. Kok nyano. Kuatmu ping pira entet? Apa? Kuatmu ping pira entet? Aku ping 8. Ah, ngapusi. 8000 manungku. Ayo kowe iki sing ngomong entek. Aku. Lengkap ta pembuatan Mas Kesan? Komplit ora apa-apa. 1 juta. Ya. 1 juta. Sesuk dikirim saiki. Sekarang jam 12:15. Sampai jam berapa Pak Toro? Ya jangan sampai melebihi jam 2. Ya, ya setengah 2 lah. Nah. 0033. Oke. Okay. Ya wis. Bariki, bariki terus ya. Dirampung. Eh sono telung dalang meneh. Ya, komplit ya. Gebrak meneh iki. Komplit saka lagune. Naung sunu Mas Bayu kalau Mas Riki. Engko bagian nek wis rampung wayange bagian toto-toto para pendolop. Ha. Pendolop karo streaming. Eh sekai masih semangat ta sampai. Isi-isi sing semangat. Ha MJ isi pedalangan. MJ nah. Merganya ini nanti masih ngusung-ngusung gamelan gak munggah. Oke siap, Mak. Ih, ngantel. Ayolah, kapok. Yo, Risa. Yo, Ted, yo, Ted. Kue turu sike, Ted, kue turu sike. Turu sike, Ted. Yo. Jopo, jopo, Ted. Mita. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.